masak tumis tumis bumbu mrica gendok manis sing duwe sapa tumis bumbu mrica rondo manis duweke sapa ana sing duwe kapan gone rajaban beleh kebon jaluk sungune kapan gone rajaban beleh kebon jaluk sungune kapan gonku ketup rotan duwe bojo loro sing padha ayune kapan gonku ketu rotan duwe bojo loro sing padha ayune lenggang kakung kangkang dimasak tumis lenggang kakung kangkang dimasak tumis tumis bumbune miring sing ireng manis tumis bumbune miring sing ireng manis mengerati ireng-ireng anake loto buka peti eneng bakone ireng-ireng anake loto buka peti enek bakone kadung seneng aja nganti wurung yen nganti wurung mesti gelane yen seneng aja nganti wurung yen nganti wurung mesti gelane intro masak tumis tumis bumbu jahe sing ireng manis sapa sing duwe tumis bumbune jahe ireng manis sapa sing duwe lenggang kangkung dari Cikini lenggang kangkung dari Cikini ini nasib lembar untung punya pacar jauh di hati ini nasib lembar untung punya kekasih jauh di hati